mulane ben dolan ben Jawa bilani wong tuwa gara-gara Jawa sing ben Jawa ora kulturan lan Jawa wis tak karo panggonan dhewe mligi karo panggonane lan Jawa tak karo kandang dhewe manggone Jawa iki kandang mangko ben dikancani karo gen-gen kandang terbuka kunci mana itu kandang, itu kandang, kemudian aku yang terbuka orang tentu iku lho dene aku oleh wong putrane apa sing dadi dhewe kowe besok tak calonke dadi pake kula pejabat calon bagus kaya setika dawuh kan izin kadune kowe para kamerasion dawuh kan Prabu Awadi tak kene kutho seneng karo klecek ya lho jauh kutho sing bagus dhewe kok ora ngatur kula banget iki karep Mas Andoko balik dadi murni karep Mas terus doan terus sanipun derek kene lho kowe iki jeneng sing lunga klajar kuwi sing apik-apik sing elek jane lho ben dolanan kuwi karo mengke sing lunga mengke kowe sare karo jadi itu ame itu aneh ben rolas siram-siram sik mengkorak dan anaknya oh ojo dia bongi dan dikolongi dan dia Dari itu barisan sadaya koyo ini kantor bagus
Wah, Benar, Teh.